yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki sing krasa ning dada rino wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suci gede ganjarane.